Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Elisa Orkaros Alaso. Selamat malam Sugeng Dalu Macange Yulimbo Pak Anom Dwijo Kangko ingkang kula hormati kula tresnani. Masyarakat wonten ing Kali Jambe wonten ing Seragi sangat menunggu kedatangan Mbak Elisa Orkaros Alaso. Silakan untuk menyapa semua warga yang memenuhi lapangan pada malam hari ini. Kula niku kados pripun nggih Macange? Pripun? Kados ngimpi. Sebabnya kok Saget sowan wonten mriki. Saya tuh sangat-sangat ingin untuk sowan sini tuh sudah sejak corona melanda. Oh ya. Itu dulu Pak Seno pengen pentas di sini tapi mergono Covid rasido. Rasido. Iya, jadi aku pengen banget kok yo 5 tahun baru bisa sowan kene lan rasane bungah banget tanpa upama ra kira-kira. Yo. Saking senenge matur sembah nuwun masyarakat para warga ingkang sampun tumplek-blek wonten lapangan Kali Jambe menika. Sedaya mboten kula biji-biji setunggal mboko setunggal. Pokoke sing rawuh ning kene melu tirakat nonton wayang tur lakone apik banget. Dor Yudono gugur. Betul. Nah, Broto Yudoi seri sing larang regane nek ning kono. Ya. Ning Jogja dadak nganggo ndas kebo. Iya. Nih luar biasa digelar ning kene. Iso kabeh masyarakate do sing kuyung nyengkuyung kabeh dadi iso digelar wayangan ngene. Muga-muga dadi berkahe panjenengan sedaya. Paringi panjang yuswa sedaya. Pedamelanipun menapa kemawon sing pedogong petani. Napa pegawe menapa kemawon saking pemerintahan. Pokoke paringi rejeki kang lumintu. Kathah ya berlipat kali ganda. Urunan piro? Urunan 50 dadi 50 juta ya Pak Muni. Iya. Monggo kene urunane 150 sa. 150 ya dadi 150 juta. Lah iya. Muga-muga ya. Ya muga iki ketok banget nek wargane iki gotong royong sayuk rukun kabeh. Betul. Heeh. Tur ora beda-bedake Pak, ini segala golongan kabeh iso nyawiji. Engkang tamu-tamu yang VIP yang terhormat juga milih untuk mundur supaya masyarakat iso mlumpuk. Ning kene iso caket, rasane dalang seneng ya Pak. Seneng no. Nek iso kabeh caket, iso ngerti wajah ekspresi masyarakat para warga sing do nonton wayang kepiye. Bahagia bong. Seneng. Anu Bapak Ibu nuwun sewu nggih, bahasane pancen nggih ngoten niku ditampa mawon nggih. Ditampa mawon bahasane mboten napa-napa nggih. Sok campur bahasa Indonesia banjur campur basa Jawa ngoko. Ngapunten nggih. Paham to tapi Bu? Ya ngene lho senengku. Lah ya. Basa alien wis tetep mudeng kabeh ya mboten. Alien. Alien. Ya wes pokoke dongane sampun Pak Kangko. Ya. Iki dadi senenge bungahe nggih kula panjenengan saged nggelar wonten mriki muga-muga meremen iki kabeh iso dadi penanggap wayang kabeh ya. Betul. Sukses. Tur dasare lurah-lurah juga kumpul pada malam hari ini. Matur sembah nuwun rawuhipun para bapak-bapak kepala desa. Lurah menika Bapak Camat rawuh mboten? Rawuh wau Pak Camat nggih rawuh. Camat sriki matur suwun rawuhipun. Muga-muga nulari ya Pak. Berkahe nulari sesuk iso meremen. Meremen. Ya, dadi liyane wong desa wae iso nanggap kok kecamatan iso nanggap kan isin. Ya isin lah. Oh, sesuk kudune ya minimal sakmene panggunge nek camat garek desane pira ya dadi tikel peng desane dari peng 5 apa peng 6 gedene panggung ya. Nek nggonku enek ada tempat saya itu ada. Ya. Setiap Agustus itu kecamatan pasti wayangan. Ya. Itu sing ragat kepala desa itu urunan
Nggih. Satu desa, kepala desanya itu memberikan urunan 10 juta. Lah, Nggih. itu dikumpulkan semua dikelola nanggap wayang Agustusan di Kecamatan Gonku kono. Heeh. Cara nggone Pak Kangkon. Nggih, nek cara kene, Bu. Iki luwih apik meneh lah Lah iki iya. carane merti desa sakmene kudune sesuk nggon Kecamatan Agustusan luwih meriah meneh muga-muga ya. Ya, heeh, Dongane wae Pak Bu. Iya, wis seneng lho Pak iki lapangan iso kebat tumplek blek angel lho. Iya, tumplek blek. Iya. Ora tumplek blek, Iya. tumplek blek. Heeh. Heeh. Pedogong paringi laris sedaya. Pedagang ora Ya. pedogong. Injih niku. Pedagang kok pedogong. Sabar. Iya. Sabar ya. Karepe ya itulah pokoknya pedagang. Paringi laris le bebakulan iso diparingi bati sing akeh. Nah, kaya bakul-bakul wayang-wayang sing kerdus-kerdus ya iso ditukoni ben Iya. anak-anak kecil bisa mengenal wayang. Heeh. Ngono penting ya. Ditanamkan cinta dengan wayang sejak dini ya, Sa. Iya, penting itu. Nggih, niki kalih salam-salam. Tadi Iya. ada dari apa? Santo Petrus Pekalongan itu dulu pernah mau nanggap. Oh iya. Nah, dari Romo Ngarlan. Nah, ini gandeng akhirnya bisa gelar wayang wonten Pekalongan ini titip 1 juta buat Dwi Jolaras. Wah, terima Lagunya kasih. gampang aja, Gugur Gunung. Oh, iya. Spesial untuk masyarakat kali Jambe menika, muga-muga guyub rukun kabeh salawase nyedulur. Amin nggih. 1 juta untuk konco-konco Dwi Jolaras. Jolaras, Saya nggih. selaku jadi ketua Dwi Jolaras saya terima Nggih. dan ini uang 1 juta saya kembalikan untuk saya sumbangkan ke tempat ibadah masjid. Nah, di sini. Wah, Mergo aku seuh nggih. telok tenan iki diseksesi wong sakmene lho, Pak. Nggih. Tenan lho. Iya tenan. Pak Kangkong mengke nek anu sumbangane dereng dugi ditagih nggih, Bu nggih. Loh, kok orang teko ya saka kowe sik dikene aku terus tak kene Oh, panitia. iya bener. Lho ya ngono no. Engko renreno, Heeh. renirno. Heeh. Karena ning panitia apa ning masjid sing cetok? Ya neng masjid, neng panitia aku ganti disalurke neng masjid. Oh, Mergo panitia kuwi termasuk tambir masjid. Wah, sip. Oke. Takmir, takmir. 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 Tambir itu ini kan apa itu yang Enggak masalah ya, aku mau sore pas pidato disindir sa. Apa? Karo Pak Mahrub. Kenapa Ya ben kene iki nanggap wayang we, dalange gelem nyumbang nggo pembangunan masjid, mosok dalang Kosolo ora gelem nyumbang. Kan aku isin. Ayo isin ya iki wis disekseni ya engko nek wis penyerahan Heeh. ke Pak Kangko dari Ya. Pak Kangko ke panitia. Panitia Oke, beres, dilangsungkan ke masjid. Ya, oke. Ah, Deal. iya. Itu namanya saling mengisi dan nasionalismenya dijaga. Nasionalisme, Beda-beda agama tidak masalah. Iya. Yang penting kita tetap menjaga persatuan dan kesatuan. NKRI harga mati. Ya, disatukan lewat budaya wayang. betul. Ora elo ya. Tenang. Oke, Eh, niku mangke seneng silakan. kabeh sa. Nggih. Sing nonton seneng kabeh. Wah, 150 iso nonton wayang sewengi. Andaan nih kok, sesuk ramung 150 ya Bu, pun Juli sithik ya 1000, 155.000. Mundak sithik. Ya, niki. Ya, nembang ya sa. Apa nggih wonten pamundutan mboten? Wonten pamundutan menika saking Pak Gunawan niku wau, Gunawan. kepala desa uga ketua kepala desa se-Kecamatan Seragi. Nyuwun lelagon sesideman sa. Nggih. Nah, ini Siap. ada uang 200.000. Nah, Nggih. juga dari Pak Padyo, Pak Bos Tahu. Nah, nggih Sumuk Kidul. Mbak Elisa nyuwun lagu sesideman juga 100.000. Nah, ini masih ada satu sa. Ya. Masih ada satu. Pak Dalang nyuwun sekar lintang asmoro dari Rusli sa. Oke, kerasak Seragi. Nah, iki Lintang 100.000. asmoro Nggih. 100. Nggih, dah. Ini Ra Tresno kaya gelem ngekek duit 100. Meneh, masih ada enggak? Sudah, sementara sudah Kuwi habis. sik ning isor kegempit apa enggak? Ora enek, ora enek. Enggak ada. Oh ya, oke. Juga terima kasih untuk kopinya untuk panitia, terima kasih. Terima kasih Ini luar biasa. tanggap tenan ya. Ya. Lewat nganu loh tadi di kan. Iki kopine rung metu langsung dalam 5 menit. Monggo. Wis. Nggih. Kanca-kanca wae rokoke ditarik. Rokoke kangge yoga napa Pak Kangkong? Nggih. Pun napa-napa Brun. Nggih, Nah, langsung. langsung dikasih. Rokok pinter 2 3 4. Apa? Kok 2 3 4? Ji Samsu. Oh, Ji Samsu. Iya. Ora kok ana sewengi ngomong sepeda, sepeda. Asepnya tidak ada. Iya.
Kuwi eneng. Nggih. Rokok mangan ngombe wae kanca-kanca kene ket sore aman. Nggih, matur suwun panitia. Nadyan to kene lagi pisan iki nanggap wayang ning panitia luar biasa sa. Luar biasa sekali. Luar biasa Nggih, panitia. tanggap. Heeh, ya. Nggih, Ayo. kula aturaken sesi deman. Sesi deman komplit, sapa- dibawani sik. Nggih. Nah, ayo Mas. Franky, anune gendere ditindingi. Nah, Freddy yo Franky. Ya. Wiwitane anderek sang peke Banter bantas cetha. Nah, asli kelahiran ngendi sa? kula seko toli-toli. Toli-toli. Seko toli-toli. Toli-toli iki daerah ngendi? Kuwi daerah Sulawesi Tengah, nggon banyu. Apa? Nggon banyu. Kok iso nggon banyu? Ya itu pesisir. Pesisir wae cedak cedak laut. Iya. Wah, ya. Jos. Pria bagus kang olah budaya Sowan sowan menyang kutha gedhe tidak lupa pada malam hari ini disiarkan secara langsung Mbak Elisa nggih lewat channel YouTube Dwi Jolaras Indonesia. Alhamdulillah para Bapak Ibu pada malam hari ini penonton di YouTube mencapai 3.400 pasang mata yang melihat pada malam hari ini. Dunia menyaksikan, warga yang ada di dunia menyaksikan pada malam hari ini, menyaksikan bahwasanya masyarakat di Kali Jambe kebak syukure gede berkahe. Gede berkahe. Gen nulare desa-desa liyane urung sing ana ing TikTok dalang kanggo asli Ada kuwi juga 2000 pasang mata. Lek mau 5.000 dikelompokne ning kene wis ora ana nggone. Wis tekan nggon gendeng-gendeng kono. Gendeng-gendeng. Bentara terus kayung-yung selendang kuning kang saking bukir suara kurang premono ning wasis ngungrom angungrom marang bendara Dyah Sulestya pijer ngincangake alis Yuk, masuk. terus tresno sesi demam Masuk, Sa. luweh becik atenono bisa
Dangdut Mas. Tap layar bolong yang ada di TikTok, terima kasih yang telah kasih gift Ondo Tresno. Mas Rido, terima kasih. Metro. Jiro jiro dikasih cipa. Mas Wi, Fajar. Mbah Kom, terima kasih. Andika. Urunane warga masyarakat juga terima kasih untuk para donatur Mbak Elisa. Wonten donatur Oh banyak sekali. Tidak mau membayar sama dengan urunan, ada yang 500, ada yang 1 juta lebih juga ada. Matur sembah nuwun. Dadi kita guyub rukun lan duweni rasa handar beni sa. Nggih leres, mbok menawi yang pergi jauh misalnya kayak perantauan yang awalnya dari desa sini, gitu, dari kelurahan sini, yang pergi jauh tetap eleng biasanya dalam rangka bersih desa ngene iki aku tak ujul-ujul piro. Biasanya gitu ya. Muga-muga sing do merantau punya pekerjaan di jauh sana tapi jadi sponsor ketika acara kayak gini diparingi ora lo kak tambah kebak rezekine. Betul Mbak Elisa. Wah jos luar biasa. Nggih niki wau wonten pamundutan gugur gunung Pak Kangkong. Oh gugur gunung nggih. Nggih tapi ini kita cek dulu ya mbok menawa masyarakatnya iso kan nanti jatuhnya sak yuta nggo masyarakat kan jadinya. Oh iya boleh. Coba diting-ting Mas ini kira-kira ibu-ibu bisa nyanyi enggak ya? Ya sakit nggih kira-kira. Gugur gunung siapa yang bisa dari warga masyarakat? Nah, ayo. Coba tak cek dulu ya. Ya. Coba nanti di sini aku ayo konco gitu ya. Ya. Ayo ngayahi karyaning praja kene gugur gunung tandang gawe sebelah sana. Sayo rukun mantap sini lila lan legawa. Wah iso ya Pak. Siji telu sebelah sana maju diulang-ulangake mesti enggal rampunge sareng-sareng. Halo Ben
Lebih lebih lah. Tepuk tangan untuk warga masyarakat luar biasa. Gugur gunung iso kabeh kok sa. Ayo Pak, ini budaya tenan iki ora main-main ya. Yuk mainkan Mas di Jalanan Indonesia. Ayo, situ enak sing dimbahke mboten? Napa? Ada yang dinaikkan ke panggung enggak? 1 atau 2? Oh ada. Nanti yang bisa nyanyi. Nanti tak kasih bonus. Ini ada hadiah khusus. Ini hari ini ada sponsor dari Sabita, sahabat bakso kita. Nanti ada ngasih 1 juta untuk dibagi ke masyarakat secara random satu-satu. Ini loro dulu, 2 dulu. Yang berani maju mulai go 1.000. Ya warga berbaur dengan sama sing ngaju. Monggo Bu, monggo mriki. Satu lagi. Kakung nggih disaged Kakung. Pokoknya iso gugur gunung. Lewat sini ya. Ya. Ada yang berani enggak? Lumayan go tuku brambang loh. Songko sesasi lah. Ibu, ayo Ibu boleh. Boleh. Bangga. Ayo golek ning mriki. Ya. Lumayan 100 tukane lombok ning lambe iso bengoren nang. Di bengoren ya. Mingga wonten mriki wonten. Iya. Ada ibu-ibu semangat. Apapun diterjang lah kalau ibu-ibu. Lumayan 100.000 nggo tuku kecap nggo setahun. Monggo Bu. Nderek niki nyanyi bersama ya Bu. Ibu sinten naminipun? Nisa. Bu Danisa saking pundi? Bulaksari. Bulaksari. Oke. Bulaksari. Pundi? Bu Sumarti saking Waren, Randu Putih Waren. Randu bersama Alisa. Oje, saking Randu Putih Waren. Nggih Bu, siap ngepen nggih. Nyanyi sareng kula nggih. Gugur gunung. Lah kok telu Pak niki Pak? Apa? Telu Pak. Telu ra apa-apa. Siji aku. Halo siap. Bapak sinten menika? Kula Hartono. Pak Hartono saking Mulyorejo Kesesi. Mulyorejo Kesesi. Oh nggih. Menika nyanyi gugur gunung sareng nggih. Kan onten sik bagian Kakung, onten sik bagian Putri nggih. Oke. Oke, siap. Nyuwun mic Mbak Cempe. Malah sak godonge. Nemple Mbak. Oh alah. Oke. Nggih. Oke, ada 3. Ada 3. Gugur gunung nggih. Ibuke anu sa, ibuke sing tengah iki sangat mengidolakan awakmu sa. Lah nggih ya, makasih ya Bu. Terima kasih. Bermimpi ketemu Elisa, alhamdulillah bengi iki terkabulkan. Rasane pripun sampun kepanggih sami mboten kalih nggen gambar Bu. Bagusan niki nggih, nggen gambar elek nggih Bu. Kandhane aja nggo. Ayo wong lek moto nganggo HP-ne Infinix. HP-ne landhep Pak Keros. Keros. Nggih. Yo. Gugur gunung sa? Ya kaya apa? Nah, iki jenenge penonton juga berbaur di dalam panggung kesenian. Yuk.
Sponsor dari mana itu, Sa? Dari Sabita, sahabat bakso kita. Sahabat bakso kita. Iya betul. Matur nuwun. Wah. Lah ya, ini tak kasih dulu, Bu. Penyerahan. Nggih. Ibu, menikah. Buat beli apa, Bu, rencananya? Ya, buat jajan. Buat beli ngek-ngek. buat jajan. Nggih, sembah nuwun nggih, Bu. Injih, ini buat Ibu. Ya, terima kasih. Oh ya, dalangnya namanya siapa tahu enggak? Siapa coba? Pak Kangkong. Oh benar. Aku ya terkenal kok, Sa. Oh iki tak bedheki. Engko nek bapake ora ngerti aku barang nggih. Iya, nggih. iya. Nah niki Bapak. Iya, kan ikut nyanyi. Saya namanya siapa, Pak? Tahu enggak? Hartono. Nggih, jenengan Hartono, kula sinten? Kula nuwun. Mbak Kalus. Wah, Mbak Orkarus ya bener, Pak. Betul. Injih, matur suwun. Nggih. Nah, ini masih ada, Pak. Mau dilanjutin apa nanti lagi? Ya nanti lagi no. Siap. Nah, nanti bisa dikasih lagi. Siap, nggih. Nggih. Heeh. Mau sing saka Pak sapa Romo? Sinten? Saka Pak Romo. Romo. Heeh. Romo. Yang 1 juta tadi. Romo Ngarlan. Iya, ya. iya. Itu kan transfer. Oh, transfer, Ya, oke. nanti aku kirim ke Bu Dwi. Oke, saya mewakili ya. Ya, siap. Saya kasihkan langsung ke Bu Dwi minta uang cash 1 Ya, juta. nanti. Mergo aku kira tau nggo duit. Oh iya, siap. Ya. Nanti dari rekening saya kirimkan. siap. Oke, siap. Pak Ma'ruf, kula aturi tindak panggung Pak Ma'ruf. Nah, mereka wonten pasumbang kangge masjid ingkang nembe dados mugi-mugi barokahi sedayanipun. Monggo Pak Ma'ruf tidak niki Pak Ma'ruf. Ya. Pundi Pak Ma'ruf? Nggih. Monggo, nggih. Lho Pak, niki Pak. Nggo tuku karpet wong nggih tuku. Nah niki disak niki, monggo. Monggo niki. Nggih. Kangge masjid nggih Pak. Nggih, mugi-mugi berkah dayanipun. Nggih. Sami-sami nggih. Nggih. Terima kasih. Kumpul Cik anu larase Cik pilek barang coba. Luar biasa loh Pak ini. Gimana? Sekong gereja. Yang masjid. Lah Nah, ini iya. luar biasa keberagaman dan kesatuan kita Indonesia. Iya betul. Luar biasa. Mbak Elisa gen menghela napas minum dulu. Budui terus Mayang, Wiwi karo Dita tak aturi jumeneng. Nah, ayo mumpung Cik belok barang. Indonesia kaya dengan budaya. Oh ngono ya. Njajal gamelan Bali ya, gamelan Bali. Fa insyaallah ki gamelan Bali sing tak nggo iki tilaran utawa tinggalan panjenengane almarhum guruku ya kakangku Bupati Tegal Ki Ento Susmono. Iki gamelan Bali ditanjakne dipamerne mergo kakangku almarhum kae kulino pentasno pepengkon Pekalongan ya untuk mengenang beliaunya juga karya-karya dari Satria Laras Tegal diaturke kelinci ucul garap gamelan Bali nah ini juga karya yang sangat luar biasa ya dari Satria Laras ya salam kagem dulur-dulur anggota Satria Laras Tegal mbok menawa bengi iki keparang rawuh jiplak garapane garap gamelan Bali ya iki aku entuk apa jenenge kesempatan kanggo srana ngopeni gamelane almarhum Kang Ento Susmono ya monggo tanpa bawa rinci ucul garap gamelan Pulau Dewata dados
Ya, karya Satria Laras. Ya, awake dhewe mung kerek nemu. Ya, ya. Wis diaturke ya karo Mbak Elisa gen leren luwih dhisik. Heeh, engko tetep katur meneh. Oh, ngono, heeh. Ya. Saiki wae. Iki ana sing nyuwun lelagon Lintang Asmara dari Rusli. Sakcona Rasak Seragi. Mbak Elisa? Yo, Elisa. Nah, engko kan duet karo sapa? Manut. Oh, ngono. Ya, ya, engko karo dhewe Mbak Cungpe kelawan Gendro Ova. Ya, yo. Yo disempati. Disempati. Ya. Mari berdiri Mbak Elisa. Yo, berdiri yang kedua kalinya. Yuk. Elisa. Nggih. Jangan ajeng duet kali sinten? Loh, ikut saya derem Pak Dalang. Mau dari mungkin ada Pak Lurah yang bersedia, Pak dari Bijolaras, monggo. Ya, oke. Sing suwe ora tampil, kanca anu suwe ora menyang. Mas Ardi, ayo Di. Nah, ayo. Nah, Mas Ardi yang juga sempat viral di TikTok. Oh iya. Ada apa dengan Ardi dan Niken Salindri? Viral. Ayo Mas Ardi. Nah, iki ana bebungah nggo awakmu. Ayo. Lintang Asmara cah Klaten iki sing gawe yuk cah Klaten sa. Nggih. Ya. Ya, Monggo Mas Adi. Ki dadi Arel. Oh, Arel ki apa? Ardi Elisa dadi Arel. Arel. Kaya landesan sepur. Elisa yo jomblo ta sajian? Iya ya Pak, bar wae jomblo. Bar wae jomblo ya. Putus ta? Ya udah lah. Ya, iki ya jomblo kok iki. Ya syukur bejo sewu. Bebas. Ya. Ya, suwe ra ketemu ta sa karo Mas Ardi? Udah lama, terakhir di Bajul Kesupen itu apa? Boyo lali. Mas Adi. Aduh, ini nek cowok itu kalau tenang gitu malah bikin kesengsem. Iya. Nek boyak terus nyetek gitu, nek wong wedok ki gila. Betul. Dadi wong wedok ki membutuhkan seorang laki-laki sing piye? Yang berwibawa, terus diem aja, tapi itu nek basa Inggrisnya charming ngono lho. Charming. Heeh, jadi menarik nek wong wedok rasanya pengen nyedak terus gitu. Oh iya. Jadi jaga anu ya, tetap jaga. Iya, harus
Mas Joko Wibowo. Joko Wibowo. Ora kok sithik-sithik anggere ana sing anyar sithik njaluk WA-ne langsung Iya. chat. Ngono malah wong wedok wegah. Terus enak sing DM, aku siap jadi ayah dari ibu anu dari anak-anakmu. Iya, Nek. Ada ya, ada yang Ada. kayak gitu, ada ya. Ada. Oke, oke. Ayo Di, ngomong karo Elisa Di. Ngomong lah. Ngomong apa Pak? Lah ngomong apa to apa? Ya sedikit sak kotor rong kotor. Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam. Aku saiki ngerti perasaan Niken. Ya Ngapa? jan beda sih. Beda. Kalau cowok itu apa ya? Kalau udah berwibawa tuh sak kata aja langsung melting namanya. Pelting. Apa? Melting. Melting itu apa? Ojo pe. Melting. Melting itu apa? Itu meleleh. Oh iya. Mas Adi. Iya. Dalam sayang. Enggak, kita duet ya. Enggak apa-apa kan? Tapi suara gue elek lho Mbak. Aku aja ngerti nggon TikTok suaranya apa, oh jangan merendah gitu dong. Ya, yang penting tuh nggak apa-apa suaranya tuh carry. Yang penting kamu sama aku bersandingan udah. Ah iya. Au. Oke. Ini banyak yang menyimak loh, ini mak-mak Indonesia. Mama Indonesia. Nggih. Selamat malam. Nggih. Wilujeng dalu Pak E saking Singapura tasih nyimak Pak E dia badhe nyulalagon wingi. Niki ada Komandan Zul saking Jambi. Nobar Pak, matur sembah nuwun Mbak Tia Murti siap yang ada di Singapura. Oke. Oh, Singapura, Pak. Singapura. Jauh-jauh juga sekarang kalau nonton wayang. Ya. Singapura, Arab, Amerika. Ya. Monggo, Mas. Ora apa-apa bebas iki, sing lanang jomblo wedok jomblo kok. Bebas Iya, los. enak orang single and free. Oh, Jadi iya. tuh nggak ada yang cembokur. Wah, cemburu kok cembokur. Aman. Ya. Ya. Ya coba cak. Diaturke Lintang Asmoro. Arel, Ardi dan Elisa Orgarus Alaso. Yuk, terus. Mas Ngadinu Bondomu Nanang saking Joko Mulyono, terima kasih. Sambil Boyolali. Mbah Lurah Codot, terima kasih. Pak Reski, terima kasih. Las Wedi.
Jadi ya iki dinggo tuku apa ya cahanan kok wis ora udut. Ora udut. Kriteria aku banget. Mas ini ada tambahan dari ibu tadi. Iya. Iya. Wis bocahe meneng, ora sugih swara. Nek dijak rasan-rasan wong ki ngalih. Beda karo sinden-sinden anggur gibah no boyo. Kowe ora ngerti berita baru. Ya, iki lho beritane baru. Lagi wis anyar. Lah ya enek berita anyar kan. Ah iya. Sudah ada yang keluar. Iya. Lagi Pak. Nah, lagi satu kali lagi Sa. Dia didampingi oleh Mbak Reno Cungpe juga Mbak Okva. Nah, iki. Saking Pak Daryono, nyuwun yen ing Tawang ana lintang dipun bawani. Nggih. Kula aturaken. Nah, ya yen ing Tawang ana lintang. Ayo. Nah, ini sekalian ya Pak. Apa? Nanti buat yang maju ini. Hah? Tadi kan ada produk dari Sabita. Lah ini Ya. buat warga Dwijoraras yang maju. Ya. Nanti bisa nyebutin produknya wis entuk 100.000 ya. Wah iya. Iki saya turah soalnya Pak, masih banyak ini. Nanti bisa digoro-goro Sa. Ya siap. Aman. Oke, aman. beres. Ya. Nanti aja ya. Apa sekarang? Sekarang apa, Pak? Oh, ya. Kadung-kadung kok mesake. Oke. Iya ya. Sekarang kok yo. Sekarang lah. Nah, ini kira-kira ini produknya apa? Nanti juga warga juga boleh. Oh. Nah, ini apa ini ya kira-kira? Kira-kira apa? Terus nanti dapat dari Ini sejenis Sabita. kayak apa ya, bumbon gitu ya? Satu lagi cowok lah. Yogo. Mas bawa, ayo. Yogo, satusnya tambah. Ayo, Pak. Emang Nggih masak, Pak. tak pede. Karena dia ngomong ke apa? Ayo Yogo, ada nggak yang mau? Predi. Enggak. Malah Yogo ki kok jaim mangsa. Kok dikekno aku soalnya. Ya wes yuk apa? Apa nih Mbak? Ini adalah bumbu Sabita nggih, bapak-bapak, ibu-ibu. Ya. Sabita adalah sahabat ibu kita. Ya. Bumbu rasa sapi. Wah, iya. Rasanya ngaldu banget. Ya masuk, ya masuk. Satunya apa? Ini apa ya? Ini juga dari produknya Sabita. Apa tuh? Tepung sagu aren. Iya, buat bikin bakso. Ya, mantul. Iya. Mantul, makasih Dari mana Mbak. sih? Tak
bawa pulang boleh nggak? Iya boleh, nanti bawa aja. Aku sudah pengen masak nih pakai ini Pak, pakai Kok Sabita. pinter ya? Sesok brand ambassador dari kue Iya. Telek. Oke, nanti buat warga juga masih ada Mbak. Makasih ya. Makasih ya. Bagi-bagi duit buat khusus warga Kali Jambe. Oke. Ya. Jeneng Tawang. Coba. Nah, Pak Daryono nggih nyuwun. Ya, gentenan dari Elisa. Oh ya. Yeneng Jong B. Ya. ayu aku ngenteni Ya, Ova. Marang. Ya. Meko. Ya. Henga. Elisa. Sun. Sentakan war Tane. Jong B. Janji ku heling Jong B. Terus Sumadutra sing tias Opa. Ini masing sun. Kang Mas ingsun prasapa Sinak. sinaksenan Bumi. bumi langit Elisa. tangi sing tias Jong B. ngenteni Ganti Jong B. Sebelin banget sih. Dengeram bulan Yo, yen ing Tawang ana lintang, ngundang dute tibane tambal ban. Hai. Yo. Yo, ayo Mbak Jong B, didisi Mbak. Yen ning lintang jayu
Elisa. Mbak Jongpe, ya. Opa. Yo. Tambah Bandro. Majedor urung. Ayo bersama Tujuh Larat Indonesia kita goyang ya. Aku iki bukan gambar Oh
Isik-isik rezekine tambah mumpung. Oi, tambah mumpung. Oi, tambah mumpung. Oi, tambah mumpung. Oi, tambah mumpung. Matur nuwun. Ya, slendro to. Ya, aha. Sawangen mendhuwur. Kelo, mendung isih mentiung ana ing Tegal Kurusetra. Ngono ya ya. Thank you.